Hidup tidak semudah cocote Mario Teguh. Hidup tidak semudah goyangane Inul Daratista. Yo ngene lur, kodrate wong lanang yo kerja, nyambut gawe rekoso, prihatin dinggo sang urapi. Wong lanang ora menggur bagusi lho golek rai. Wong lanang ki nafkahi. Nek kowe iki anane menggur bagusi lho golek rai, esuk sak wayah-wayah, Pak. Berasin teh, Pak, susune teh. Arep apa sing mbok wengi? Sepatumu.